Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mbak Salah. Oh iya, Nduk, mlebu Nduk. Waalaikumsalam. Mlebu kene. Iya, opo? Sehat toh? Alhamdulillah. Paling sehat. Alhamdulillah wis ngene iki lho, Nduk. Nduk wis. Piye opo iki? Ngeten lho Mbah niku kula mriki enten perlune. Badhe nulung kula niku kenal arek wedok niki lho sing mboten jelas iki. Tatuan rakar-karan. Nah, terus niki saged dipisahaken. Niki jenengan kok sukane semer fotone nggih. Terus pundi ngenten niki? Mang umur jenengan lho. Oh, ya wis apik Nduk arek ngene iki ge anak. Ki warok lho modele kaya warokan ya tatune belek ngoten iki lho. Nah, ya makane. Nah, kena kula niku mboten lelek wong. Berarti iki intine Dipisahaken. Oh, dipisahne. Ya. Nyambut makanya kadang setelah kerja niku pamiten niku kerja jarang mlebu makanya dia sering di riset kan sering di riset mau terus Arek saiki iso nuku Wilondo, iya toh? kok gak mungkin Nah. Iki mah berarti intine dipisahne ya. Jenenge anak sampean sapa? pas niki wedake Sutri Sing lanang jenenge Pas, wedake Sutri jenenge Sutri. Tak kene kamu ngenduk ya. Tak untirin ndok iki. mboten modal Mbak Aman, wis tak untirin ndok. Wis tak untirin ndok iki. Ben bocahe kemeng, ben mumet, ben intine Sutri ya. Sutri ben ngalih teko Mas Pas ya. Tak untirin ndok iki. masih penduduk ini bener Ben mumet lho. Iki engko banyu karo kembang ya toh. Disiram ning ngarep omah. Nah, ndoke iki engko diceplok digoreng sama kayak ini Mas Pas anak sampean ya. Nah, guys insyaallah tunggu bocah lali Sutri. Tinggal.